Os. Yaku. Koyo. Median. Mati aku. Mati lah. Wah. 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 Hoi. Yo. Yo, yo. Ah. Hoi. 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 Median. Wah. Ah. Hoi. Candak. Hoi. Budal Wadya Mandura, budal. Yo, yo. Wata kaya mangkono. Wis bidal sangya para prajurit saking negari Mandura. Pinandhegan Nata Mandura Prabu Baladewa kabiyantu dening Risang Anoman Tan Kantun Patih Paragata ing wis ngethapaken sangya para wadyabala. Ing mangke datan kinocap nggih lumampah wonten ngrepat kemanasan. Mangke gemelar wonten ing ngrepat kemanasan jerenganing wadyabala saking Dwaraka Kawestri. Bahne Palwaka siking Bala tumingal atampa samya medal lilerake wileting gandha kaya wanggung mangun sangiti benjang
ngaji micil lati nyong dali wus kutha Surawilaga kaya buta singa wregil pasti gangga gendhanyo mangambak boyo kawula nuwun Yanapati animbali kula Adipati Krerean saking negari Dwaraka Kawestri wingking saking Kadipaten Kencing Barung kami kula pun Adipati Sasra Yaksa Cemadong dawuh nadyan kula semanten ugi kula Adipati saking Guwa Barung nami kula pun Sasra Diyu Cemadong dawuh nadyan kula semanten ugi Yanapati kula ingkang abdi kula pun tumenggung Jaya Pudenda Cemadong dawuh kula pun tumenggung Mintrugena Cemadong dawuh kula pun tumenggung Kumandang Garba Cemadong dawuh kula suwun tumenggung Kala Gambira Muka Cemadong dawuh nadyan kula semanten ugi kula Cemadong dawuh Yanapati kula pun siwa dada nyadong dawuh mangkota kabeh para kadang-kadang kulan sira Adipati Krereaning Sinuwun Prabu Yudhakala Kresna nggih wonten dawuh dina iki sira pacak baris ana ing repat kepanasan tak jaluk gawemu Sinuwun Prabu Yudhakala Kresna kepengin banget sinembah Triloka Tri kuwi telu loka kuwi jagat kepengin sinembah jagat telu siji jagating dewa loro jagating Gandharwa kaping telu jagate menungsa mula kanthi cara bedah kayangan Suralaya iki dadi sarana ngetokke marang kadigdayaning Sinuwun Prabu Yudhakala Kresna aja kongsi disepelekke marang sapa wae ingkang dadi kersane Sinuwun ingkang sepisanan sing bakal dibedah ya kuwi kayangan Suralaya piye kula sagah Raden sampun kula sramakaken gesang kula kunjuk dhateng Sinuwun Prabu Yudhakala Kresna pejah kula lampahi Raden ya mula kangsa kuwi aja wedi kangelan yen ta ana rame dudu rame para dewa ora ngulungake kayangan Suralaya aja dadak padha kokean pitung kayangan Suralaya digawe sungsang bawana balik kagiat risang kapirangu Rinanggul kinembit ambit dosang reknening bawana ya si tukang walang ati ya si tukang nesing tiat ya si tukang kudu garing ana apa bocah menggu kepar matur Yanapati ketingalipun para dewa ngedalaken serayan menika wonten Wadyabala segelar sepapan saking negari Mandura manut pawarta ingkang kula tampi badhe nundung dhateng Paduka Yanapati wah biangsat telek ladalah ngenteni marang wangsulaning dewa tinemune dewa ngurung jago wiring kuning dewa duwe jago kine nyingkirake Wadyabala saka Dwaraka Kawestri bocah menggung kula wonten dawuh mara metu njaba perintahna Wadyabala saka Dwaraka Kawestri methuke sing dadi serayaning dewa lho dateng sendika ngestaken dawuh ki Yanapati kumerkang bala lumaris pudeling kang Wadyabala dinana
agamane saking ingkang kala kuswa Prabu sananira Paranyata wasiriti nulu pindha manjrahing puspita kapiyarsa swaranipun
katon galakku melap wis nampek isih manaut sigra marang risang bayu ana munyuk malang kadak ngalang-alangi sing dadi lakuku para ngaku kowe iki sapa balik ke Wadyabala saka ngendi wah Edyan dalan rupak lumaku dhisikan Wadyabala saka ing Dwaraka Kawistri kekesete Gustiku Prabu Yudhakala Kresna ya Sang Prabu Kresna bijaksa Temenggung Prawira Sandi aku Prawira Sandi yo kowe sapa iki serayaning dewa Anoman kang dadi aranku Anoman iya minggiro minggir para dewa kon maju rene kon nyembah delaman sikilku tak tugele gulune ora sah nyumbari sing ora ana kowe kelakon bedah Suralaya Waton bisa nglangkai bangkene Anoman lho Edyan kowe iki kethek-kethek iki kewan iki derajate ana sak ngisore menungso kowe wani nyumbari aku tak bekakak tak nggo trambul sak kancaku yen kowe arep nyoba maraca banget ora bakal aku tinggal gelanggang colong playu tebak dadam melesati kamu aja tak kondo sae para teman semangka anggro susumbar hop Edyan hop
Os. Ya aku. Koyo. Wedan. Mati aku. Mati lah. Wah. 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 Hoi. Yo. Yo, yo. Ah, hai. Hoi, hai. Wedan. Wah. Ah, hai. Candak. Hai. Yo. Lo. Lo. Yo. Ah, hi, hai. Oh, hai. Hit, yo. Mati ya. Wah. Hai. Ah, hoi. Hai. Weh. Ah. Tur. Ganti mungsuh, ayo. Ah, Jegal. Mot. Hit. Oh, hit. Wedan. Ah. Yo, yo. Yo. Wah. Out. Out. Ah. Yo. Hai. What? Mimi. Hai. Ah. Hai. Hit. Ah. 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 Wah. Berdua sikilmu. Parah. Hai. Ah. Hit. Jan. Ah. Hit. Ah. Ah. Mati. Hai. Ah. Hai. Ah. Hai. Ah. Mati aku. Mati aku. Oh. Sopo kowe? Anoman. Bali mentru geno. Alat. Oh. Oh. As. Oh. Oh. Hai. Ah. Hai. Oh, ora apa-apa. Ora, wis kan. Enggak apa-apa. Ora asik. Hai. Parat. Hoi. Hoi. Mati aku. Loh. Yo. Iya. Mati aku. Iya. Hoi. Yo, yo. Hoi. Ah. Yo, ah. Dian. Hoi. Yo. Yo, baik ya. Ah. Mati aku. cekel bekuk pateni. Wait. Hit. Ot, ot, at. At. Wah, kok yo.
genderamu. Monggo ana gamanmu aja semurwet. Pandulu Gumate Kuda Kala Kresna Tandhangono. Ahoe oe. Lakon sirna madyaning malukun parang. Kuta Pandhatata Kati Wisaya. Sapa iki? Anoman bali takon. Patih Kuda Kala Kresna. Ayo, dewa kon rene. Ulengne Suralaya, rasah golek sing ora ana. Anoman Tandhangono. Iya. Anoman. Iki. Kae suarane apa? Menika Wadyabala Yaksa. Ingkang sami badhe nyerang dhateng Suralaya. Wah, swara mimis. Nggih. Sami bedil-bedilan. Parah. Anoman, wonten dawuh. Kok nganti kowe mundur iki sebabe apa? Inggih sinuwun. Ngantos kelena ing areh kaprayitnan kula kawon kalian buta ingkang magut ing Rananggana. Ana buta maju. Inggih. Sapa jenenge? Patih Kuda Kala Kresna. Patih Kuda Kala Kresna. Inggih. Kula kedawan pengabaran gelap sayuta untal demawah wonten ing mriki. Minggira dapure Patih buta iki kaya ngapa parat? Aja ngali-ngali mandune Baladewa. Ana buta murang tata manowani gawe perkara maju rene. Ketandangan bantenge tanah Jawa ora nganti sak banyon ilang nyawamu parek. Buta iki. Buta yayan. Hei! Buta yayan metu. Iki sapa ta iki? Kowe iki sapa? Ora ngerti apa-apa kok bengok-bengok. Ngaku. Ayo, ngaku sapa jenengmu? Kowe takon karo aku. Iya. Lek nomripatmu gatekno gobokmu. Nata Mandura Prabu Baladewa, Halayudha Karsana, Kakrasana, Kusuma Walikita, Wasi Jaladara. Hei! Aduh. Sapa mangan gedang ra nggon mleseti wong. Ayo! Ayo, mara ngaku. Kowe sapa? Weh, durung ngerti jenengku. Gung. Gung.
Oh, Ratu Ngawi. Gung. Ayo, sapa kowe? Iki mburi saka negara Dwaraka Kawestri. Kekesete Gustiku Prabu Yudha Kala Kresna. Pangkatku patih. Aranku patih Yudha Kala Kresna. Kuda Kala Kresna. Kuda Kala Kresna. Heeh. Kowe tekan kene arep apa? Hei! Kowe tekan kene arep apa? Ora apa-apa, jalan-jalan. Ya nek sempat, nek ora sempat ya jajan. Ayo ngaku, ora sakean cangkem kowe. Ya, blaka suta blak kutang terus terang. Entuk ora entuk Suralaya tak jaluk. Bathara Guru ora ngulungke kayangan Suralaya. Kelakon tak gawe sungsang bawana balik. Piye? Piye? Bedah kayangan. Kowe arep bedah kayangan? Iya. Apa wis serep nyawamu, Wis serep nyawa Baladewa iki dadi serayane dewa. Aku duwe sayembara. Kowe waton bisa ngelangkai bangkene Baladewa, kelakon bedah kayangan. Wah, ora sah. Ora sah nggo buta ngono kuwi kok. Neng ndi-ndi kok ya iki mesti ngono buta kok. Buta kok ora entuk. Lah ngopo tekan kene ora entuk Ayo, yen arep nyoba, ayo maju. Kowe kelakon mateni Baladewa, kelakon penjangkamu ngregem kayangan Suralaya. Wah, ladalah lena pangin lak gaglak. Waduh, blak tukak cangkemmu. Bosok kowe. Pokoke nek sakit ora jaman. Kalah ya ampun. Tari. Madhep rene. Ngantemo. Urang bala nyurono. Urang gaman medhati yo. Ampian kaya jala, rebutan kaya mejahan mati. Ora-orane Baladewa ingrek mluku salombo. Kayu tamara jangan piwurit kan. Kok biar kowe. Ayo. Ki Baladewa ta. Tadi pokoke ane nek payo. Kowe arep karo Baladewa, rebutan iki gam terblok. Gambare Baladewa, kemajuan ini. Mati. Ayo. Ece. Gak. Mati kok ya-yaan. Lagi orang tengok-tengok gelundung nyemplung kali. Alah yo. Syukur matilah kau. Wah nek kancane mati ora digugah. Moh. Udah urip dhewe-dhewe. Kenyi. Mungsuh-mungsuh apa? Mungsuhe Baladewa. Dikapake komplit. Kaya wong jajan. Pesuwi didak-idak didoni. Alah yo. Ora tok males. Ora gelem gentenan kok males. Kowe iki buta, heeh galak kono karo aku. Aku digetan. Buta iki matratap kok nangis aku. Gerang nangisan. Ora sembodo nek sambat. Kula nyuwun iki. Ora nyuwun solusine. Nek dinyangi nek sambat. Nak lah enak piye. Barang enak ra sambat. Hei, Rene. Aja gerengan wong loro kowe. Aja gerengan wong loro. Janji ora Rene, tak parani. Atane iki lho.
Wah, sumbare kok kaya ngono iki. Ya, mara sawangan aku Triwikrama dadi apa iki? Prabu Baladewa. Patih Kuda Kalakresna yen wis Triwikrama wujud kaya mangkene aja to mateni kowe. Gagelak jagat ora kelelegen. Ayo Baladewa. Ora nggondro spira kekuwatanmu, Patih Kuda Kalakresna yen wis gelem Triwikrama. Sapa wae ora ana kang bisa mapaki kasudibyanku. Ayo para dewa. Ora enggal tok ulungke kayangan Suralaya. Tak ora arek Suralaya. Kena tak ibaratake jaran sing lagi negar. Yen to Anoman magut ing Rananggana malah kewirangan. Sing dadi ancasku goleki Raden Narayana ya. Mora aku tak topo ning Megamalang ora bakal jugar yen durung ketemu kelawan Raden Narayana dene.